ini kan menggerongnya Mas Seno Nugroho. Nangke, Nangke. makanya saya ingat. Tapi ini fotokopi di sini gini. Sing asli ini kono. Nggih, makanya sama ngerengaken suasana. Nggih. Matur suwun. Matur suwun, Mas Pedro. Nggih. Lah lah yo ampun ngaten niku. Ah, Nyanyi mawon kok Yo ben kelingan. Niki seneng sawer ngomong duit parkir. Oh, sik, Iya. rong Iya. Matur suwun, Matur suwun, Ya. Kalau sawung malih, Mas Tako, Mas Petro, kolaborasi kalian sing Iya, dong.